Heeh. Anyar ya, Kepang Mas? 2. Iya. Woni Kepang 2, ngancut 1. Ngancut ketoke wis penak yo sampean yo. Penak apane? Lah, Iki posisine rada separuh. Oh, separuh. Oke, makasih Lia. Terima kasih, Mas. Silakan kembali ke tempat duduk ya, luar biasa matur nuwun Mas Danis ingkang mijil saking Banguan mewakili kanca-kanca meja kanan. Nah, ini tadi saya dengar dari Mas Awang dan teman-teman ini yang mau mewakili sinten? Mas Chandra. Iya. Apa Mas Chandra? Sampean harapan masyarakat sak meja iki lho Mas. Ket sore emang dijok-jokne lho Mas. Awang dhewe ae. Heeh, ya. Awang golekne wakil iki Panggan. Piye, sapa sidane? Heeh. Ini sambil kami berikan informasi bahwasanya ini nelasne request atensi sing sampun masuk nggih kanca-kanca. Soalnya wektane nggih sampun sawetawis dalu. Nah, nggih. Nik pripun perwakilannya Mas Awang napa Mas Chandra? Iya Mas Chandra kene. Heeh. Ayo Mas Chandra. Yo. Apa Awang dhewe ya? Ayo. Heeh. Ora apa-apa ayo. Lekmu VCS wis barno ayo. Ayo Bang selak bengi. Ndang to, icik loro iki lho bar ngene. Ayo. Heeh. Bar Mas Awang iki terus dilanjutkan Mas Luki Plenten ya. Oke. Siap. Ya, oke. Mer. Kok Mer sapa jenenge? Dinda. Iya. Mister Mendem iki ngene Mas Awang. Tak duetne karo Dinda. Nah. Ngene lho Mas Awi, lek perkara nyawer ki ora usah ditakoni. Mas Awang otomatis lagu telas eketan loro ceblok jelas. Oke. Monggo tasih sarengan MMT Campur Sari ugi Jaya Baru Audio wonten Mas Awang niki duete kalian Mbak Dinda Karisma Mister Mendem. Monggo. Selamat malam Mas Awang. Jangan lupa aku. Ora. Oh, tak kira lali. Piye? Ngawur cah saya. Lagunya apa? Mister Mendemnya apa kok Mister Mendem? Aku wis